SMP Negeri 1 di Bantul, Yogyakarta. Dinas Bangsa penerus generasi, menunjang pembangunan, bersemangat bersatu bergembira, mencapai cita, maju dan jaya dalam perjuangan menuju bahagia bangsa. Pak, nyuwun sewu. Kula saking SMP 1 Bantul diparingi tugas wawancara tetanen. Menapa Bapak saged? Dalamipun Bapak? Jumlah Iswanipun Bapak? 62. Nggih. Pun caranipun ngolah lemah ingkang bener lan becik, Pak. Nika saderengipun nanam padi buat ini. Pinean karen iki lho. Oh nggih. Ini mangke pun damel ini mangke umur 20 dina ditanam. Oh nggih. Setelah ditanam umur 12 hari dipupuk. Dipupuk. Rabuk. Oh, dirabuk. Nggih. Terus nek pun 40 hari Nggih. ki rabukan terakhir, rabuk kedua. Oh nggih, rabuknipun apa, Pak? Poska. Yang pertama niku poska, Nggih. terus dicampur urea. Urea. Poskane niku 2 kilo, Nggih. ureane 1 kilo. Oh nggih. Napa mawon alat-alat ingkang kangge ngolah niku, Pak? Cangkul, Cangkul, terus luku traktor itu. Oh nggih. Terus nak pun anu babat ini nganggo tengkrong arit ngoten niku. Oh nggih. Nek pun anu diluku terus tanam niku nggih biasa nggo blak niku lho. Oh nggih. Geser. Terus nganggo gosro. Gosro nggih. Nah, gosro aku terus mangke niku mupuk niku terus mangke nak pun umur nah niki jangka waktune umure telung kasih jadi 105 dina iki panen. Pak, menapa ngagem jangka waktu niku menapa, Pak? Maksudnya? Ngenten iki lho, Pak, kan tetanan nganggem jangka waktu. Nah, jangka waktune niku nggih napa kok mboten langsung? Ngeten adene sak pun panen ngeten iki kedahipun pun anu ganti rupiah soalnya mangke anu niku lho oyot-oyot niku supados pedhot mati. Anak pun do pedhot mati lajeng mangke diluku, bar diluku mangke sek tanam. Jadi ngeten iki padane niki pun panen ning sedamel uritan. Oh. Uritan lah mangke nek uritan niku paling lambat niku 20 dina. Jadi aja ngahek 20 dina. Niku soalnya nek wineh muda niku kan banyak anak. Oh nggih. Nek wineh tua niku boten kathah anak itu. Oh nggih. Terus ditanam jangka let ngeten ya. Letih ngeten iki paling niku 50 50
25 cm. Oh nggih. Menapa Pak kok lete saged 25 cm? Kan bisa kesinaran sengenge. Soalnya nek kerep-kerep niku kan anu napa? Anake ngene kurang oke. Ning nek pun nek arang niku kan anake iso ngrembaka. Oh nggih. Pun pangulahe lemah supaya saged cepet kampung. Kampung niku padane ngangge tenaga niku nek kuku ngatene nganggo batek nganggo mesin. Kan luwih cepet. Kan nek dhewe nek ngangge anu ana kebu utawi lembu niku ning kan suwe. Nek ngene ngangge mesin kan luwih cepet ngono. Oh, nek terus mangke nek iso cepet kan wadane iso sak bulan ngene iki. Padane nek guluku sapi niku meng paling entuk 1 lubang. Ini nggo traktor niku mau sak wadane 300 lubang iso rampung sedina. Irigasi menika migati mboten. Nggih wigati kalipun menawi mboten wonten irigasinipun kan nggih napa nggih nepi teng sawah-sawahane kan mboten wonten urusane. Nah nek wonten irigasine kan mudah nglingurut toya niku saged gampil. Enten pinten modal kanggo pangulahe lemah menika? Tergantung jembar tanah. Makanya nek wong 1 lubang niku mangke namung nerasaken arta paling mboten niku 250. Paling nggih kebiasaan nggo gawe. Yo megen niku per lubange niku sakniki per lubange niku 1.200. Nah terus nek matul niku sedina niku 50 sedina lho niku 50. Tanam satu lubang niku ngerakit wong 7 per orang niku bayare 15.000. Maksudipun luku niku apa? Bacat. Akhirnya ngeten iki di luku kan mangke terus di anu. Terus iso di tangan. Luku. Menawi badhe nggarap sawah ingkang ditindakake sapisan napa? Babat semen. Ngeten iki. Babati lajeng mangke pun digaleng-galeng. Nek pun digaleng terus di luku. Terus kenapa malah enggak? Pak dulu. Nggih. Niku sebelum tanam disebari organik. Sebelum tanam niku disebari organik supaya mangke tanahipun saged gembur. Nek pun disebari organik terus mangke lajeng ditanami ngeten iki. Nggih. Medalaken pinten sawanipun jembaripun pinten nggih, Pak? Waktu lubang niku paling mboten beras nih deh. Paling beras niku iso metu 1 lubang iso metu 4 hektar. 2 hektar iso. Per lubang niku iso ngetake beras kurang luwih 5 kilo. Jembaripun sawah Bapak niku pinten nggih? Ya. Pinten? Kata lah niki ngalor nih. Oh, Niki kata. ya. Paling mboten ganti niku tok mon seri kita. 500 lubang niku padha karo ya 5.000 ya. 10 kan niku. Dadine nek sak lubang iki 10 meter. 10 meter niku ping 5 berarti 5.000 meter. Oh, 5.000 meter persegi nggih. Nek misale pun hasil panenipun didol napa di nggih Bapak? Nah, gantung anu kebetan omah. Adane omah niku Selak Budoarto dideleng kabin.
Nek kira-kira rada mboten pakai butuh bawah. Ana dirupasi niku per lubang iso payu 20. Nek misalipun disade kira pinten-pinten nggih? 20.000 tak lubang. Sah 10 meter iki lho. 10 meter ki 20.000. Pripun nggih di Direk, nggih? dierek, dadi gabah. Oh nggih. Dadi gabah itu nanti digiling dadi nasi. Bu ngetok niku pinten-pinten nggih? Iya, Ngetok pinten iki lho Bu. digoreng. Iya, Nggih. aku dikira pinten mawon ya, Bu? Pirang meter kan? Kira-kira le nyesek niku pinten tekan pinten. Oh, yang jangan tekan. Nggih. Tak amate tangane. Oh, iki 2 wet, 4 wet. Oh nggih. Patang dapur. Patang dapur. Patang dapur, patang tekem. Oh nggih. Berapa Wah, mboten napa niku. Kan kalian mboten Bu. Oh, mangga. Nggih. Hah? Sini ya Oh, mangga. Tapi bahasa enggak, mana bisa ke, mau tidak ada terus loh, Dek. Dhuwur meleh. Dhuwur. Iki. Nah, kan. Eh. Oh nggih. Oh, iya. Ya dibeli. Nah, ada kan. Nggih. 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 Nek erek. Erek. Oh nggih, gunanipun erek nggih menapa? Ayo dulu gebyok kene pari. Oh nggih, caranipun gebyok ke pari pripun? Ayo ngene mau. Ke pari. Pak ini pun Iya. diderek niku men niki berine to. Meja prontol. Oh nggih. Gua galak gebyok ke pari ngono. Oh nggih. Iya. Mare nyoba apa? Nggih Pak. Oh ya. Petani. Ayo nih. Aku beli nek. Bola Bu. Nyok. Nggih. Nggih. Ya, antar. Ya, Bang,